Saksi bisu. Bisu, wong aku ceriwesku koyo ngene kok bisune madhep aku. Lah aku lagi bendina omong. Iya. Kok marane bisu. Kan aku nek omonganmu kadung- karo sliramu to, dadi madhep ya sliramu to. Kok nek aku membisu tenan lho. Jangan dong, iku cukup lakon ae iku. Hei, lho kok gak omong blas? Ora bisu cerewet. Ya wes Mas ya terima kasih jambu alas iki Mas langsung cap jus. Jambu alas dik. Kula udin amen. Apa ngono Iya, wae. udin iku mbok piye kok? Mosok gak kerumik iki. Kancaku kata dendam karo kowe, Din. Kowe diarani kuwopok trae ngono. Dendame mbah kancaku karo kowe iku. Wes Mas, oke mantap men. Iki operasi ya Mas, ganjelan iki Mas. Aku kayaknya pose mantap men, ora Iya, ngerti iya. iki ganjelan ya. Monggo. Lagu Angeli satu ya. Ayo kok Udin ngetetno kowe lho, Rom. Sing angel go, Rom. Ayo deh. Hei, ha, hei. Ayo deh. Iya, Bro. Baju tak silih, nekat
Piye ana apa? Ana wong ijal 5.000-an ah. Heeh. Ya mbok ijal 50-an loro. Otak iki digunakan Jos. sepintar-pintarnya Jos. sayang. Ben menghasilkan yang ngono kuwi. Ana bonus 3 ya. Iya. Dalan anyar merah jambu karo puspita nala. Wonten dalannya anyar. Anyar. Spesial Pak Ulo ya, Nduk. Pak Allah. Pak Ulo ya. Pak Allah. Mas, Mas Aldi Aldi. juga. Makasih iki saka mburi mau nyabar terus Wah, kayak biru-biru. terima kasih, nggih. Mamas. Nggak apa-apa, yuk. Berkah barokah Kang Memen, Mas nggih. sing-sing. Ayo men kowe sing elingan men. Iki wong elo iki. Wong elo kabeh iki Mas, sampean Mas. Oh iya nek kowe ya roh aku. Iki kabeh. Oh iya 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 iya. Cus. Apa lagune? Iya iya Pak Ula. Lagunya apa? Gak tau wae. Lali Mas. Ya, cus. Dalam. Yo goreknya. Aja tawuran nang kene. Tanggal 31 ya, langsung tri ya. 31. Oke. 30 apa 31 ta? Oh iya 30. Sorry. Wah, say.
Asik. Penak tenan ya, Cin? Ya. Lagune lawas ya diurah-urah apa enggak penak awak ulo ya, Mas Aldi ya, Mas Aldi Mas juga. Aldi, Mas Yuk, Ulo. monggo bonus ono tambahan bojolur kayak Mas saking iya, kanca-kanca iya, Suntri iya. ya. Yuk, iki lagunya apa? Lali aku. Cinta aku Cinta hanya beda kamu. kamu. Ya, cus. Ya. Monggo. Langsung dicapcus. Ayo yang belum bernyanyi. Ada Enggar, ada Gita, ada Iya. Uma. Kita maju, Enggar maju. Coba gini, yuk nggak apa-apa sih, yuk. Monggo Mas, cinta beda cinta. Hey, hey.
Puspitanala karo bojo loro dari konco-konco Sutri juga ya. Iki Sam Puspitanala dari Jabar Tim Jabar Sale nyanyi punya. dhewe biasane. Yang dari Sale kawasannya. Yo. Oh temene, mo. Ayo nyah. Kak Popo, yuk manggo Mas. Puspitanala. Nyanyi. Yo. Oke, ayo par Japar Sodik. Itu ya Njo. Renojo ayu utama Asik.
Buju. Kula sak kanca ngaturaken sembah nyuwun nggih. Sampun nimbali mugi-mugi sabibare nimbali kedoprak wahyu manggala. Rezekine jenengan saya malimpah ruas. Sak keluarga pinarian adem ayem, luwah-luweh. Ayo, Mas. Bojo loro. Saking kanca-kanca Sundri. Matur nggih Bapak Ibu sedaya. Monggo Ndara. Anak ya nitas ngapi, Nduk. Monggo Ndara kene lonjok kene lho panggane, Nduk. Ayo, Nduk. Iki samangane Gus iki iki ora ana tunggal iki wis ora iki semua. Monggo Ndara. Ndara. Yen ta kula nyuwun jenengan niki kok kados mboten ana penggali. Damel suka melipur manai panjenengan Ndara. Pancen bener kok iku. Mergo aku iki dina rumah Swanti ora elok dokter. Jalaran aku gak terpisah. Ora kerasa cuma ndok ana ing kediri. Mboten kerasa. Sebabipun menapa Ndara?
kowe bisa ngripih marang bendaramu yo yo. Nyuwun bantu kali kula. Ngripih bendarane kula. Ngapura kula malah didukani dipecat Ndara kula mboten wani. Nyuwun pangapunten nggih Ndara nggih. Ning aku mangsa kesiksa banget lho yo. Saben dina aku ning kene iki ora doyan mangan. Loh, ratu yang mangan nek mangan kok krasa enak ya Ndara. Iya. Mae kok saya lemu ya Ndara. Ngeten lho Ndara. Jenengan ngersake napa mawon mungkin kula seputi kali Ndara kakung. Kersane jenengan kerasan cuma untuk wonten Taman Sari. Aku ora kepengin apa-apa kok yo. Mung siji pengen aku pengen bali ana ing Singosari. Kandhane supaya gelem lelati karo aku. Somlak. Hei! Ndara kula Ndara wonten dawuh Ndara wonten dawuh Ndara. Lho didangu kok malah ngalamun. Kula mboten ngalamun Ndara. Lah mikir apa? Kula niku wedi yen to kula pareng ngono Ndara. Ora usah diparingi ben ora wedi. Ngeten lho Ndara. Kula niku wedi nek matur jenengan niku mengke nek klentun jenengan duka kalih kula. Aku ora tau duka. Saiki sabarku wis tak tumpuk. Walah, mergo lagi sabar iku lho, Nduk. Geseran iku. Arep matur apa? Ya, anggenipun kula ngripih Gusti Putri. Menika mboten Dadi gayati urung gelem lelati karo aku. mboten Jane gelem ning mergo isin karo kowe kabeh. Dadi dhewekne ora gelem. ngendikane mboten kerasan kok, Nduk. Mboten kerasan. Ora kerasan. Nggih. Ora kerasan ampe melok endi nek ing kene ora kerasan. Mboten kerasan wonten iki lho kepengin niku bali wonten Singosari. Ngoten lho, Nduk. Arep balen. Duh, kangen karo bojone. Kangen karo bojo-bojo mati kok dikangeni. Wis tinggal ben ora isin. Ayo, Nduk. Iya, Ya, Tri. Kudune kowe matur nuwun. Tak wene urip ana ing negara Kediri. Sabrubing negara Singosari. Wong tuamu gugur. Bojomu wis ninggalake kowe. Kowe ndak boyong ning Praja Kediri ndak slametke ing pangangkah. Aku kepengin mulyake kowe mula gelem kowe lelati lan pun paman. Nyuwun pangapunten paman. Kula boten saged. Kula nyuwun kanthi sanget dhumateng panjenengan. Welas dhumateng kula paman. Yen aku ora welas karo kowe wis melu mati. Lawan kadang-kadang wis ngono wong tuamu. Gandeng aku welas karo kowe tak wenehi urip. Mula kanggo panebusing lelabuhanku gelem kowe tak pundhut garwa ya. Panjenengan ampun ngendika kados ngaten paman. Boten pantas yen panjenengan tresna dhumateng kula. Sebab apa kowe kok bisa kandha kaya ngono? Lah panjenengan menika sampun gadhahi garwa kula ugi. Sampun gadhahi garwa paman. Arep paman wis kagungan garwa. Nanging paman jejering Nalendra. Ora luput umpama pun paman duweni garwa luwih saka siji. Kula kanthi kuwi gelem sliramu ndak pundhut garwa ya. Boten paman. Panjenengan ampun banjur. Kula boten tresna kaliyan panjenengan kok paman. Sing kok ampe apa Hayatri? Kula boten kerasa semono wonten ing Kediri. Kula nyuwun panjenengan pun ngaturaken kula wonten ing Singosari paman.
lamun lagi ke taman asmara lan sinar jantung lampus diri suntuk mumpung paman isih sabar gelem Nduk Kula mboten purun panjenengan ampun meksa kados ngaten to Paman. yen kaya ngono ateges paman kudu ngruda paripeksa kowe kene arep mrawasa lan Gayatri. Badhe mrawasa dateng Gayatri. Kenging menapa panjenengan tumindak ingkang kados ngaten? Mergo aku seneng. Jenengan tresno kalian Gayatri. Napa panjenengan menika suwe? Kawita Gayatri menika sampun gadhahi kasih. Kenging menapa panjenengan tumindak kados ngaten? Napa panjenengan boten welas dateng Gayatri, Kang Mas? Bedheng Praja Singasari. Gayatri dadi putri boyongan. Sakarepku arep tak kapake mergo aku sing kuwasa ing Kediri. Apa luput? Panjenengan luput. Jalaran panjenengan menika salah satunggal pengayuman. Nanging tumindakipun kok kejem lan wengis. Kowe bisa ngluputake aku. Apa ora ngerti yen aku Nalendra ing Kediri? Sing darbe panguwasa ing Kediri aku, Kula mangertosi sedaya menika. Sinasa panjenengan menika panguwasa wonten ing Kediri. Nanging kula nyuwun kawelasan dhateng panjenengan ampun panjenengan bacut hake Kang. Yen aku mbacut kepiye? Panjenengan menawi to bacut kula tak dados pepalang panjenengan. Kowe dadi pepalang. Sakit Kang. Kiki menapa? Sakit Kang Mas. Saya menapa panjenengan kepalane dhateng kula Kang Mas. Mergo kowe wong wadon sing ora mbangun miturut lan wong lanang. Wong wadon kaya kowe tanpa kudu kowe urip ning Kediri. Sakit Kang Mas. Sampun Paman. Sakit Kang Mas saya kan tua. Terus balik. Kowe garwanipun Kakang. Inggih sisan diri aku kondo karo kowe. Kowe arep tak wayu karo Gayatri. Panjenengan badhe wayo kalih Gayatri.
Kula boten ikhlas. Kula boten lila legowo Kang Mas. Sakit Kang Mas, saya kan sakit di trombali Paman. Ora lilo? Boten. Ora lilo? Kula boten lila Kang Mas. Yen ora lilo tak singkirake. Jih. Kula badhe minggat sakit kediri Kang Mas. Kula nyuwun pegat. Tinimbang kula dados garwa panjenengan. Minggat! Paman Jaya. Wong wadon ora manut karo wong lanang kaya ngono kuwi tuladane. Yen ora manut karo pon paman, kelakon kowe mati setangan paman. Nuwun sewu sinuwun Pak. Panjenengan badhe tumindak menawa Arep pateni Gayatri. mejahi Gayatri. Menawi sampun kelampahan tertamtu panjenengan badhe getun kedung ing ringkingipun. Sebabe apa kepumundaran sira matur kaya ngono? Napa panjenengan boten kemutan? Panjenengan gadah panjangka kepengin dados ratuning ratu wonten tanah Jawa. Mongko ingkang gadah wahyu nurbate ngaji nggih wahyu kraton menika Gayatri. Menawi Gayatri kelampahan panjenengan pejahi tertamtu panjangka panjenengan boten badhe kelampahan. Sing kacondhoan wayune kraton Gayatri, yen Gayatri mati cabar gegayan Ngaten nggih. bejo kowe Gayatri. Durung kelakon paman merjaya warang sira, arah ayu Narpatih kebumundaran mangarsa. Mula kani kuwi dina iki papan murid pasolongan. Nggih sampun. Kula ingkang suwandra. Karaja. Iki Tanpa tinimbalan sira sowan ngersane ngrama wigati apa? ngaturi katiwasan Rom. Wedal sak menika Bandera Tunggul Wulung anis. Bandera Tunggul Wulung ilang. Bundaran Nuwun inggih sinuwun Prabu. sapa keng kapitaya tungguk kemitane pelangkan pusaka. Senopati Segara Winotan. Aku ngersake sowane Segara Winotan. Istaken dawuh. Lengen suwan Sang Prabu. Pilih Segara Winotan. Kaget sira ndak kersake mangarsa ana ing taman sari. Iji estunipun pindhanipun sinambring grap ing mangsa ketiga. Kang abdi katimbalan Sang Prabu. Ndadekake kawruhananira. Iki dina Bandera Tunggul Wulung ilang saka Anis. mongko. Keng duweni kewajiban tungguk kemit jeneng sira. Sang Prabu pancen boten sisip tekajibah tunduk gemit kula nanging nalika kula naliti prajurit sami tunduk gemit boten wonten kahanan keng Nyolowati tembok ingkang bobol so ondongang sumede Sang Arep kanthi pawadan napa wae iki kalebu tledorira kanthi kuwi. Bali lan orane Bandera Tunggul Wulung ndak pasrahke jeneng sira. kepareng yen pamit. Pandaraja Inggih kula Ron. nadyan Segara Winotan nyagui baline Bandera Tunggul Wulung. Rama ngersake Sara widek kana Gunung Pandan. Ngendi condoke Bandera Tunggul Wulung. Ngestaken. Tindak. Daran
Menawi kula sinuwun Joko perpit tapel wates ing Kediri. ngestaken dawuh. Kula ingkang suwun. Kanjeng Pangeran Argara Inggih kula. kanthi kasugengan rawuhipun wonten ing Gunung Pandang. Pikantuk berkasa pangestu panjenengan suwan kula boten wonten rupeda menapa-menapa. Kadingaren janur gunung kersa tegak wonten ing Gunung Pandang. Estunipun tindak nglangke kemawon menapa pancen wonten wigatos punika. Menapa ngantos kula menika minggah wonten ing Gunung Pandang. Kula menika dipunutus kalian Kanjeng Rama Jaya Kadwang ingkang supados nyara widikake bab icalipun Bandera Tunggul Wulung. Napa panjenengan mangertosi? Boten lepat yen to ingkang Rama utusan supados nyara widikaken wonten ing Gunung Pandang. Aturan pirsa Inggih. pancen sawetawis Bandera Tunggul Wulung menika tumondok wonten ing Gunung Pandang. Bandera Tunggul Wulung sampun sumondhok wonten ing Gunung Pandang. Apa? Neng Bandera Tunggul Wulung dipun kersakaken kalian Kanjeng Rama ingkang kaboyong wonten ing Kraton Kediri. Wedal sakmenika Bandera Tunggul Wulung kula suwun. Ngaten nggih, Pangeran. Rening nalika semanten Bandera Tunggul Wulung menika dipun cidra dening sisa-sisanipun laskar ing Singasari. Ing kamangka ingkang saged nyelametaken Bandera Tunggul Wulung niku boten sanes namung anak murid kula ingkang nami Ratri Manjari. Mila yen to panjenengan badhe ngersakaken wangsulipun Bandera Tunggul Wulung, nggih kedah pepetangan kalih anak murid kula Ratri Manjari. Lajeng wonten pundi Ratri Manjari? Nggih dipun rantos sawetawis. Nggih. Ratri Manjari coba kene, Nduk. Nggih, Bapak. Nggih lho. Ing Gunung Pandang kerawuhan Priagung Luhur putra ing Kediri Pangeran Argaraja. Kono kepengin bawa rasa kelawan sira luwih dhisik ngaturke bekti ya. Oh, Cici. Pangeran Argaraja. Ratri Manjari. Sarawa panjenengan wonten ing padepokan Gunung Pandang, kula ngaturaken sembah pangabekti. Tak tampa ora liwat puja pangestuku tanpa ana Ratri. Sanget anggen kula mundi mugi dados jimat kawula. Nuwun sewu. Wonten menapa panjenengan dumugi wonten ing Gunung Pandang iki? Ratri Manjari turut ature bapa kang bisa nyelametake Bandera Tunggul Wulung ki kuwe. Menika leres. Ratri Manjari dina iki Bandera Tunggul Wulung tak jaluk. Menika? Iya. Panjenengan suwun. Iya. Ratri Manjari menika kados pundi? Kula menika putra pengayoman. Bintuah ana ing kraton Kediri cecok wonten tanganipun Ratri Manjari. King menapa mboten dipun ulungaken kalian kula? Pangeran Argaraja. Estunipun ingkang kirang gadhahi tanggap ing sasmita menika panjenengan. Ing menapa kados ngaten? Kadaanipun yen wonten wanita ingkang lekasipun kados ngaten kala wau, anak murid kula Ratri Manjari mesti kemawon gadhahi pangunek-unek salebeting manah. Nanging badhe matur kanthi bloko dhateng panjenengan, mbok menawi piyambakipun lingsem
jalaran enten kula. Oh, ngaten. Mila monggo kula aturi nungka tatamtu mangke badhe wonten jawaban ingkang gumaca. Yen ngaten kula nyuwun pamit. Monggo-monggo. Dhewe aku ke putra ana ing Kediri. Ji kula mangertosi. Yo kene. Napa lepat kula? Yo kene Bandira Tunggul Wulung rambuk ulungke ana ing tangan Ki Pintuah ana ing Kraton Kediri. Kula mangertosi menawi Bandira Tunggul Wulung bentuah wonten ing Kediri. Nanging Kanjeng Pangeran. Nanging kula nyelametaken Bandira Tunggul Wulung menika kanthi totoanipun nyawa kula. Menawi sisip sempiripun ingkang pejah menika kula kalian tanganipun sedaya para jurit wonten ing Kediri. Aku ngerti. Nggonmu nyelametake Bandira Tunggul Wulung iki totoane nyawa. Ah, menika leres. Yen kleru nggonmu nyelametake bisa-bisa tumekaning pati. Iya. Nyawa Aku ora bakal lali marang lelabuhanmu nggonmu bisa nyelametake Bandira Tunggul Wulung. Kowe kang bisa nyelametake bakal tak wenehi bondo donya kanggo kowe. Kanggo ijole nggonmu nyelametake Bandira Tunggul Wulung Ratu Manjari. Bondo donya? Iya. Kula badhe panjenengan ijoli bondo donya. Heeh. Napa nyawa kula menika kenging dipun tumbas kalian bondo donya? Oh. Yen pancen bondo donya iki kurang, Nggih. kowe njaluk sandangan bakal tak tukokke. Kanjeng Pangeran. Lah kok sandangan kula ngeten mawon pun seneng kok malah sandangan. Sandangan niku nyelot suwe nyelot amoh. Yo. Napa nggih nyawa kula dipun bandingaken kalian sandangan sing iso amoh? Kanggo ijole nggonmu nyelametake Bandira Tunggul Wulung jare totoane nyawa. Nggih. Apa isih kurang ta ijoli bondo donya lan sandang penganggo? Malah muti ijoli bondo donya karo sandangan sing apik. Kula nggih moh kok. Oh. Dadi kowe tak ijoli bondo donya lan sandangan kang apik ora gelem. Nggih mboten. Ngene wae Raden Manjari. Nggih. Reneng kowe kang bisa nyelametake. Saiki aku bakon kabeh. Napa? Kowe njaluk apa wae bakal tak turuti. Pripun? Kowe njaluk apa wae bakal tak turuti. Saestu niku. Iya. Mboten ngapusi. Ora ngapusi mergo apa? Nggih. Gedhe lelabuhanmu ana ing Kraton Kediri bisa nyelametake Bandira Tunggul Wulung. Mula enggal kandha kowe njaluk apa ning papan kowe? Jalukane kula niku gampang pol gampang. Gampang pol gampang kok Iki apa? kula namung njaluk barang siji sing mboten iso entek selawase. Ora ana to. Jenenge barang suwe saya suwe iki bisa entek ta Manjari. Nggih ning niki beda barange. Aku kok lagi krungu iki jenenge barang kok ora iso Barang entek. siji mboten iso entek selawase yen to wonge ora mati dipangan rayap. Iki lho barang apa? Lho dados panjenengan iki mboten ngertos. Lho aku iki ora ngerti. Lah wong pun semono gedene kok barang siji ora entek selawase kok nggih mboten. Senajan ngertos. aku wis gedhe, ya to. Nggih. Nanging ning barang siji ora entek selawase, aku ora ngerti. Ngene wae lho Ratu Manjari. Nggih. Luwe becik kowe bloko wae, iki barang apa ngono. Arsal kula demok. Entuk. Tenan iku. Iya. Nggih kula demok pokoke. Barang niki lho. Oh. Niku nang mboten iso entek selawase. Tak enak wonge pun mati dipangan rayap. Bener. Lah, Bener. lah Barang iki ora bakal bisa entek Ya, nek betul, ora betul. wonge tumekaning pati. terus dipangan rayap niku nyembentek. Jebule kowe kepengin dadi bojoku. Nggih, lah ngoten mawon kok dadak dicekakne Ya, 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 ya. jenengan niku. Ratu Manjari, Nggih. yen kowe durung ngerti tak wene ngerti. Enten napa? Satenane aku iki wis duweni garwa, Cuk. Napa?
Wis duwe bojo. Pun duwe bojo? Iya. Saestu? Iya. Duwe bojo? Iya. Mboten napa-napa. Lah saiki piye? Lah kok ana duwe bojo? Jenengan duwe bojo kula nggih gelem. Aku duwe bojo kowe iki malah gelem. Nggih wong kula niki nate janji. Janji piye? Kula besok yen duwe bojo, bojone kula niku kudu duwe bojo. Udah somplak iki. Lho lah kok somplak pripun? Lho ijo lho. Somplake nggen pundi? Lah dak Ora kabeh wong wadon kae ning jaba kono. Nggih. Ora gelem yen diwayuh. Lho nek kowe kok gelem ki piye? Lho ya niku wong sing goblok ora gelem diwayuh. Lho, kok goblok ki piye? Sing goblok ki ya kowe. Nggih mboten. Saiki ngene wae. Apa? Wong diwayuh lara larane wong diwayuh iki apa jajan? Lara larane wong diwayuh niku paribasane lara 1000 dadi siji. Yen to awan ditandingke rupa. Yen to bengi ditandingke rasa. Ya gene ngerti. Lah ning kanggone kula nggih mboten. Mboten piye? Mboten lara. Ora lara. Penak. Mami kula kesel enten sing genteni dadi enten ban serepe. Iso panjenengan ki. Lagi iki wong wedok gelem diwayuh. Lah kudune jenengan ki ya seneng. Yo. Nah, 1001 ning jagat wong wedok kaya kowe iki. nggih. Yen rumangsaku wong wedok ya diwayuh ora gelem. Lara mesti. Alah lara niku napa? Sepisan iki mesti adil. Suwe saya suwe ora bakal adil wong lanang iku. Lho lha nggih kari wong lanange adil napa mboten? ya Nek kuwi. adil niku nggih mboten lara. Nah, mula kuwi reh ning kowe ngerti. Jeneng wong diwayuh suwe saya suwe. Iki mesti ora tindak adil wong lanang iku. Oh, ngoten. Nah, ngoten ya ora tak wedeno ra. Lho. Bisa tidak adil apa mboten? Lah ya mengko ndelok di dalan sik to. Lho kok dijajal sik? Rumah sane sandalan apa kok wong lirune nyawa kok iso dijajal dhisik rumah sane niku. Biasane iki ngono. Napa? Biasane dijajal sik. Oh, dijajal. Enak ta ora? Enak diteruske nang mboten ditinggal lunga ngoten. Lah kok kepenak men wong lanang. Lho ngono kuwi ana lho wong lanang kuwi lho dijajal ditinggal wong wedok ki ana. Ya dipateni ae barange kok iso dadakan napa. Ini rati belajar. Napa? Wah ning wong wadon ning donya mung siji kaya kowe. Nggih. Gelem aku dadi bojo. Purun. Iya. Malah yen ngoten kok ya pengen dirangkul. Tak salahke riyen. Yen nggawa dirangkul ki ra penak. Saiki kula dirangkul. Nah. Tenan mboten iki? Lho kok ora tenan iki piye? Lah nek ngapusi. Aku golek wong wadon kaya kowe ning donya ki ora ono. Nah, nggih mboten enten. Lah nggih mung Ning ora bedane kowe. Enten apa? Tresno tenan karo aku. Tresno tenan lho, nek ora tresno kok nganti gelem diwayuh niku napa nggih? Kok pret? Tenan iki. Lho tenan kok panjenengan ki lho. Nggih. Wes nek kowe gelem, ayo bebarengan. Sowan ana ing kraton Kediri wis pantes nyuwanke bandira Tunggul Wulung, mengko aku bakal nembung kelawan Kanjeng Rama Jaya Katwang. Kowe bakal dadi bojoku. Saestu? Ah nggih monggo. Lho, Aja aja alok kelangan. Bendera Tunggul Wulung wis ana ing tanganku. Lamun to kowe kepengin baline bendera Tunggul Wulung, rebutono saka tanganku. Iki Lembu Tirta anakku Dadu. Lembu Tirta. Hei, madhep. Ora kangelan kowe wis duweni bandira Tunggul Wulung. Aku sing kangelan. Lho kok kowe mbok eling nyolong iki? Sing goblok kuwi kowe. Kok kowe bisa kandha ngono? Urip ana ing jagating srawungan sing digoleki kuwi apa? Penak lan kepenak. Ora kleru. Lah iya. Mula kanthi kuwi gampang anggonku ngrebut kelawan bendera Tunggul Wulung. Lah kok gampang sajake. Kok kowe entuk lho nganti totohane nyawaku. Kok kepenak men kowe nyolong. Lah nek mbok colong mbok gawa aku ra sida ndek bojo ngene iki. Kok iso? Kok cubluk temen nalarmu Rati Kok Mandari? cubluke nggon ngendi? Tenane kowe lagi kapiluyu.
tembunge wong lanang. Ya, Tembung kang manis manuhara. terus Malah kapara bisa njlomprongno sak jroning uripmu. Lembu Tirta, jenenge wong tresna ki ra mawas sapa wae. Uta sembarang dengae. Aja meneh kok mung barang. Nyawa wae bakal diulungke jenenge. Wis sandimu. Krungu. Bagus. Krungu kowe Lembu Tirta. Aku wis mangerteni dhewe. Ngene wae. Luwe becik Bandira Tunggul Wulung ki ulung kene tanganku. Mengko uripmu bakal mulya. Ayo bebarengan karo aku suwan ana ngrasani Kanjeng Rama Jaya Katwang. Mengko kowe bakal entuk gawean kono. Iki ora perkara bondo donya derajat lan pangkat. Jur, Ora patut lamun Bandira Tunggul Wulung mapan ana ing Kediri. kok kowe bisa kaya ngono? Ngertenono Ardaraja. Perangane Laskar Singosari kae isih padha urip. Saya meneh Dian Wijaya isih sugeng. Kang pantes duweni bendera Tunggul Wulung mung Dian Wijaya. Tane kowe bakal mbalekake kajayan ana ing Singosari, mbok ulungke kawan Wijaya. Blak Kotan Iling. Blokosuto. Sisa-sisane laskar ana ing Singosari iki mung sepira segelintir menungso ape merangi wong kraton Kediri ora bakal bisa. Mula saka kuwi Kepiye becik Raja? ulungke. Rebutono saka tanganku. Tak rebut saka tanganmu. Setitik mboko setitik. Perangane Punggawa Praja ana ing Kediri. Bakal kabrasta. Sawetara aku kampir ana omah.